Keroyo-royo belajar nyindir. Kula Pak. Keroyo-royo belajar ndalan. Masyaallah, astagfirullah. Mongko isih bujang. Toh, golek duit golekne sapa? Bukan mukrimnya. Untuk pelestarian dunia pedalangan dan juga karawitan. Tangane. Jenengan berarti nganu nggih saged ngajari kula nggih. Tanganmu iki zaman biyen ngono lho modele kaya nek ning keyboard. Biasane iki lek arep suwo. Gitu lah. Biasane lek arep suwo arep mandeg kan malah cepet to. Ya iki kok diacret-acret ngono to, Pak. Diacret-acret. Tegese suatu saat ki ada apa kuwi jenenge men beda rasa, suwe malah saya alon, saya alon. Seneng aku ini ya, ayo untuk masyarakat Jawa Timur, khususnya Jombang, Mojowarno lan sekitarnya. Sekitarnya ini. Apa sih basane sekitare? Sekitare apa? Sekitare kene ya ning kene iki ya laladane. Jombang lan laladane. Aje ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedaya warga masyarakat. Sik to, Mbak. Woi. Perlu diluruske. Sing bener kuwi wilujeng dalu, ora kok wiluceng. Wilujeng. Kene iki biaya agamis lho kene. Aku gak ceng kok. Aku gak ceng. Lah Mbak kowe ra ceng sing cengi aku dadi. Krunguku maksudnya krunguku lho. Oh, good. Jenengan merengnya itu jeng. Aku ngomongnya jeng. Oh, jeng to. Wilujeng. Oh iya. Ya, sugeng utawa wilujeng utawa slamet padha. Padha. Ya, pokoknya sing penting slamet kabeh bagas waras. Amin. Karo diparingi rezeki sing lumintu, kabeh paringi sehat. Amin. Derek tepang, mbok menawi dereng tepang kula nembe samenika dereng tepang. Sing ditepang iki derek tepang. Derek tepang. Kula derek tepang. Pak Bu, nami kula Elisa mboten ra urus. Kula wong ya dandan kaya ngene cetha diurus ya. Orcarus, Elisa Orcarus Alason. Nggih, kula sinden rumiyin derekaken Basena. Nek sakmenika mboten derekaken benjang mawon. Ojo sik lho sak aja lho ya. Penggemarmu sik akeh ngapa lho kesusu tur kowe ora rabi kok ya. Lah ya to, Pak. Kula tak derek Pak Yoyo rumiyin saged to. Ha iya. Boleh to, Pak? Boleh enggak? Ya oleh, ya mesti oleh wae. Madangkara itu terbuka lebar untuk Elisa. Dadi pamane sampean prei ora nek job kangen karo Madangkara, kangen karo sinden-sinden kene ngono boleh langsung datang saja. Oleh tenan ya? Oleh, ning ya kuwi. Sangoni ra tapi ne? Sangoni ora. Sangoni no nyek sinden mampu dalang hebat ora ketang 250 sewengi ya cukup to nggih kowe. Cekap banget. Nggih niki acaranipun luar biasa. Udelmu bodong. Alah UNDH undoh. Bener ya? Riyaya unduh-unduh. Undoh itu artinya ki apa? Undoh itu apa? Dari kata kerja ngunduh. Jadi pamane ya. Ditambahin sih. Undoh itu udah kerja, kata kerja nek nganggo eng berarti ditambahi kuwi. Loh, unduh kuwi kata dasar. Kata kerjane ngunduh. Artinya apa? Artinya ngene contone wae ngene. Pamane iki wong Mojowarno nandur pari, ya ta? Terus wayahe panen tegese tandurane dhewe ayo do diunduh. Oh, gitulah. Ngunduh memetik lah ya. Memetik. Memetik ora memeti. Memetik. Mau ya ora mudeng to. Memetik aku yo ngomong memetik kok. Memetik itu apa yang sudah ditanam. Hasil panen gitu toh berarti berarti ki sing dirayakno adalah hasil yang pertama. Wis to rasa hasil yang pertama, yen basa Jawa hasil ingkang kaping sepisan ngono kuwi. Gedawan kaping sepisan pertama padha. Karepmu timbang setruk aku ndang. Ya kan gitu. Tapi rangkaiane sakjane ana telu kadosipun ya macane. Upamane apa, Mbak El?
sing saderenge nek wong tandor-tandor ya berarti sadurunge tandur. Berarti jenengane apa gebetan. Nek ra salah iku gebetan. Maksude basa Jawa angel banget sih. Mangumpulno donga. Oh iya. Jaluk ben nek misale arep miwiti. Betul. Bener ya. Bener mboten Pak Pendeta? Beneres je kebetan. Pun mangjarne mawon ya. Aku ki belajar PDF kok 34 halaman iki kaya wong arep skripsi. Dinai bahan sama Pak Pendeta ya dawa banget ya uteke jebol aku. S3 ya jebol uteke. Dikei bahan apa? Ya bahan iki loh tentang apa acara-acara ini dari awal tadi ada gebetan terus ono geleman iku padha karo selapan dina utawa 36 hari bar kuwi mau bar awal tandur terus kuwi kodhongane ben aja nganti ana oma. Aja nganti ana hama sing engko mateni tandurane ngono. Kuwi wis dihitung kabeh. Terus ngantek mengko didongakno nek wis ra ana hama ya engko iso tandurane apik tekane uduh-uduhan. Ngono bener ya kayane. Bener ada tiga tahap yang dilakukan. 3 tahap utamane. Gebetan, geleman karo unduh-unduh. Nah, iki sing apik nggon bagian unduh-unduh iki. Soale ora mung unduh-unduh kuwi ora mung merayakan iki sebagai hasil panen, tapi iki dipersembahno dinggo Gusti. Apa sing dadi hasil pertama iki mau dipersembahkan dulu buat Tuhan. Berarti kuwi sing dadi prioritase. Ya. Dadi kuwi ora mung dinggo ya iki aku duwe hasil panen terus tak umukno aku seneng mergone panenku akeh tapi iki sing pertama banget eling bahwa Gusti sing ngenehi ya dibalekno dhisik matur nuwun ya Gusti bul ngono balekno. Nah, ngono. Apa trimo Gusti mung dibul. Maksudnya ya carane nganggo adat istiadat ana apa orok-orokan niku. Apa kok orok-orokan iki apa? Apa? Itu festival itu loh. Arak-arakan. Ya, arak-arakan nanti pada bikin banyak apa ya kaya ogo gede-gede ngono ono macam-macam saka setiap wilayah bukti bahwa dia sukacitanya dia mempersembahkan hasil panennya buat Tuhan. Iki sing kaya ngene sing kudu dilestarekno. Ning desa-desa aku yo kerep melu bersih desa liyane bersih desa jenenge merti desa. Iku yo padha sedekah bumi, apitan. Nah, tapi enggak semuanya tahu detailnya kaya ngopo. Nah iki nek ning desa khusus Mojowarno kene luar biasa detailnya opo karepe kabeh semua menyadari bahwa acara iki dienggo opo kabeh reti. Wah kuwi sing kudu diapresiasi lho Mak Jange. Nggih. Kehebatane kuwi. Muga-muga iki dilestarekno ora mung saiki tapi sesuk sepanjang generasi ke generasi. Saiki anake mungkin merantau tetep ngerti nek ning desaku duwe adat istiadat kaya ngene. Dadi wayahe arep unduh-unduh ya mulih ning gone dhewe terus melu ngerayakno. Dadi budayane tetep berlangsung. Ngono ya, Pak. Mergo budaya ki lak jati diri bangsa. Ya. Nyatane wong Indonesia ki sing iso dipamerke tumrape luar negeri jebul ya budayane iki. Ngono ta? Betul, sing dikagum-kagumi karo wong manca ya budayane dhewe iki. Dadi nek misale engko nek ade meneng wae ngerti-ngerti dicolong wong Jawa ya dadah ngono. Ya so, aja nganti kaya ngono. Mula ya apresiasi yang luar biasa untuk pemerintah daerah Kabupaten Jombang, Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Jombang yang telah merangkul warga masyarakat wonten ing
Majawarna mriki anggenipun tumut nguri-uri ngurip-urip mengembangkan melestarikan riyaya unduh-unduh ya Mbak. Iya, dan iki ternyata ora mung dinggo seagama tapi ternyata juga mempersatukan berbagai macam keragaman termasuk agama. Arep agama apa wae yo ning kene mlumpuk dadi siji nonton wayang bareng meru prihatin bareng. Iya. Nyenengke ya wayang ki iso mempersatukan. Iya. Luar biasa. Lah dawuhe saka Pak Pendeta lagu religi. Lagu religi apa? Nah, jenenge ya kuwi hidup adalah kesempatan. Wah, apik iki. Hidup adalah kesempatan. Oh iya, mergane dhewe mung sekali hidup nek cari wong Jawa mung mampir ngombe. Ora kanggo madang. Ayo, anak-anak barang kok ngombe tok piye. Ayo. Ya kuwi kudu di apa yang kita jalani hari ini nek iso saapi-apike dilakokno sing dadi kebaikan-kebaikan ditandurke ning wong akeh. Kuwi tentang hidup adalah kesempatan. Lah iki apike ya aku aja dhewean tapi join karo sinden-sinden Madangkara lho. Silakan dikomando. Nah, dikomando? Ya aku gak wenang, yang wenang ya dalang no. Mau sing wis melu latihan tur ya apal kuwi Mbak Birgita Ayu saking Kediri. Wah cedak no Kediri ya. Nggih. Kalian Nonik Dian Mbak Dian. Cantik-cantik. Iya. Kok ya nemu wong cantik-cantik ngene dilumpukno ya Pak Cahyo ki. Ayo. Pinter men gitu loh. Oh sing pinter dudu aku, sing pinter Ibu Kesi kuwi sing telah apa kuwi jenenge merekrut adik-adik sinden supaya nyengkuyung marang Madangkara. Nek aku butuh iki mung dalang. Sing tak sawangi mek wayang. Mergo yen aku ki nyawang sinden malah kelangan dhuwit, nek nyawang debok karo wayang malah entuk dhuwit. Ngono ya. Haning mau ya ngomong jare pas sabetan, wah gandeng bintang tamune wis teko, saya semangat. Ngono ra. Lah rumah kamu apa awakmu bintang tamune? Bintang tamune loro lho. Sapa? Sampeyan karo Bu Kesi. Oh, dadi untuk Bu Kesi. Bu Kesi. Allah. Ora, aku mau krungu dhewe kupingku bintang tamune Elisa aku saya geni sabetanku. Wong pamirsa sakmono ya presa mireng lho. Sing disebut wae Elisa dudu Bu Kesi. Bu Kesi ki yen Elisa ora ketok. Lho ya ora ketok wong kelilingan sinden jiro lupat lho ya ora ketok. Kecuali lek Bu Kesi iki ning dhuwur kene gawang kelir ketok ngono. Apa enek. Oh ya. Ya niki ngaturaken lagu pamundhutan dari Bapak Pendeta ya Pak. Unda sama Mbak Birgita sama Mbak Dian. Boleh maju ke depan, Mbak. Maju ke depan, no. Ayo, monggo. Adatipun lagu menika dipun iringi mawi musik. Diatonis ning menika badhe bidal wau Pak Pendeta kula bidal mriki kalih kanca-kanca mlumpuk teng griya latihan sekedap. Dados diiringi ngangge gamelan. Upami kok mboten cocok, mboten sae nyuwun pangapunten Pak Pendeta. Wedine kok sae sampun kesupen taun ngajeng nanggap melih. Monggo dipun garis ngandhapi nggih. Nek sae taun ngajeng nanggap malih tur sindene ya iki ya Birgita ya melu, Mbak Dian ya kudu melu. Mergane sing iso nyanyi nggih namung niku. Kalih kula. Iya. Konten-kontene mempromosikan diri ya. Lagu Hidup Adalah Kesempatan digarap oleh teman-teman Madangkara. Dados. Hidup ini adalah kesempatan sampun dipun aturaken pancange. Semoga membawa berkah untuk semua warga masyarakat di Mojowarno Jombang. Amin. Kejawi ingkang sampun kula aturaken ing ajeng Mbak Elisa, ugi menika dipun rawuhi dening Pak Camat Mojowarno. Nggih, Pak Kapolsek, Pak Ndan Ramil, ugi bapak-bapak, ibu-ibu kepala desa sekecamatan Mojowarno. Mboten kata lumpen, Bapak anggota dewan saking fraksi PKB nenggih pepunden kula Bapak Subur. Bapak Subur, nggih, matur nuwun Bapak Subur sampun. Mbah nuwun, nggih, tasih lenggah nggih Pak Subur nggih. Alhamdulillah. Wis foto kalih kula nggih Pak nggih. Ning ngeten lho Mbak Elisa. Lek cara nggen kula Karanganyar nggih. Ngoten niku upama napa niku badhe mencalonkan menjadi anggota dewan melih ngoten niku. Nggih.
Mboten kok enten acara bersih desa unduh-unduh terus rawuh tok mboten. Ning malah nanggap dhewe yen cara nggen kula. Ojo nggen jenengan. Nggih, ning nggen kula mriko nggih. Nggih, mbok menawi menginspirasi. Nggih. Nggih, Pak nggih. Nggih, ngoten niku. Nggih, niki kadosipun bintang tamune kok mboten namung kula nggih. Lah Niki sapa? mau kalih Ibu Sukesi Rahayu. Ingkang kula hormati kanthi sanget-sanget. Nggih. Kok malah sangit iki lho ora. Satu, nanti ada lagu pujian Indah Rencanamu Tuhan, nanti dihaturkan request dari GKJW sini. Dengan iringan? Keyboard. Wadah. Nah, ada, nanti sudah Alhamdulillah. dipersiapkan satu lagu pujian. Lajeng juga ada titipan dari Sobat Ngebiar, itu ada request lagu. Apa? Lagunya Luntur. Nah, mangke kula saged ngaturaken kali Ibu Sukesi Rahayu. Oke, siap. Gandeng jenengan pun maos request sisan nggih ya Mbak, nggih Mbak. Nggih. Sugeng dalu Pak Yoyo, Pak Cahyo pun tadi. Nggih. Kula jen Mutakhin selaku penggemar pagelaran wayang kulit jenengan izin nderek ajar kalian request tembang Sesideman Hasbunallah karya Ki Sukron Suwondo. Nggih, matur nuwun. Selamat malam. Selamat hari raya unduh-unduh minta gending tembang kangen ingkang nembang Mbak Elisa. Saking Pak Wiji Wulyono Sidoarjo. Wah, adoh lho Mbak iki, Mbak. Sidoarjo. Sidoarjo nggih. Ya, wetan. Sugeng dalu Pak Cahyo, sugeng pinanggih malih. Kalian kula Lintang Ageng Panjerwengi, pemuda RT 4 Pulurejo. Mojo napa Pak? Jejer. Mojo jejer. Mojo jejer, Mojo Warno. Mau minta tembang langgam ulo tampar Wiso Tresno kagem warga jemaat GKJW Mojo Warno. Sugeng Riyadi unduh-unduh. Berkah kagem sedayanipun mugi Pak Cahyo sak rombongan sehat tanggapanipun lancar terus panjang umur amin. Nggih matur nuwun. Yo bintang tamu yang kedua. Nggih coba diaturake. Piye penggemare yen Mbak Elisa penggemare iki yuswa 50 nganti tekan 17 tahun. Lah Bu Kesi iki swidak nganti 80. Sia-sia banget ini tuh istri tercinta loh. Loh, viralnya Bu Kesi itu di era tahun 90-an. Oh gitu. iya. Zaman Pak Anom Suroto, Pak Mantep, Pak Entus, Pak Purbo lek ngasto mesti sinden Kesi mesti dier niku. Yo, cublak suweng nggih ngormati bintang tamu kita Nyonya Sukesi. Ya, yuk. Bareng wis mandap terus jejer berdua ngono kuwi. Pripun? Cara wayang nggih, cara wayang Mbak Elisa niku Dewi Wara Srikandi. Bu Sukesi niku Bu Sukesi niku Dewi Wara Sembodra. Dadi Sembodra kalian Srikandi. Janakane aku ngono. Pripun to Bu ngaten niku? Secara otomatis aku mosok ya dadi yang ini juga jadi istri yang kedua. Jenengan sok dingatenke niku nggih mboten sakit hati Bu jenengan. Ngene lho Elisa, iki Pak Cahyo pun tadi kan ngendikan upama wayang ngono, Elisa kuwi Dewi Wara Srikandi, yen Bu Kesi Dewi Wara Sembodra. Lah Pak Cahyo Kunaidi kuwi Janaka. Kuwi upama ya. Berarti kan ora Enggak, tok kan? El, Iya. ora aman. Ning upama tenan ya. Oh. Sampluk parut. Nyampluk parut ngono ora tau ning pawon, ora tau masak nyampluk parut. Mesti parute anyar-anyar kabeh kae mriki. Landep malah. Loh, Elisa. Ya Bu. Malam ini suatu kebanggaan. Bangga lan marem atiku. Wis ditimbali genep ping 3 nggih Pak Lurah nggih. Pon kene Ping sekawan. Sekawan. Ping sekawan.
sik tok El, awakmu ki ning Ngayogyakarta ning Jawa ki wis pirang taun kok omong-omong kok ora iso gathuk. Heran aku. Empat sekawan. Oh, sekawan. Sik tak cek sik. Heeh. Bahasane siji apa, Elisa? Siji setunggal. Nah, yo iso ono loro. Kalih. Telu. 3. Papat. Sekawan. Pinter. 5. Gasal. Iya, jos tenan. 6. Ha. Enem yo enem. Enem. Enem iki basa kramane apa nggih? Enem. 6 bahasa Indonesia, Bu. Enam. Enem. Tetep enem. Ora iso sampean lek sinau basa Jawa kurang bebles. Enem apa? Siji apa? Setunggal. Loro. Kalih. Telu. 3. Papat. Sekawan. Gangsal langkung setunggal. Gangsal langkung gangsal langkung setunggal. Gangsal langkung kalih. Gangsal langkung 3. Gangsal langkung sekawan. Gangsal langkung gangsal. Sedoso lek 10. Ora oleh. Katanya Sedoso. habis 5 ditambah kabeh. Ora, Kok lek anggere ganti sing 10 ganti sedoso. Kowe duwe hak apa karo 10? Loh, ora kok hak apa-apa ning apa kuwi jenenge pakeme basa Jawa ki anggere wis enek nule, kuwi dadine sedoso. Ah, kuwi pakem apa secara ilmiah jelas. No. Loh, Nek mung jare wong tua jaman biyen gak ngerti. Iki mau logikane nek bal gangsal langkung sekawan ya gangsal langkung gangsal. Ya wis sakmunimu karomu. Sing bener 10. Bar 10 apa? Sedoso siji. 11. Apa sedoso 11? Ora ya 11 ngono. 11 to. 11. Dadi Basa krama apa? ora dikramake. Lah kuwi yen teko 12 kuwi dadi kalih 11. Oh, curang to. Ya 11 ya kasih setunggal kenapa? Setunggal 11. Kali 11, 3. Ojo diprotes. Kasihan yang 2 sama 3 dapat 11, yang 1 sendiri enggak. Kuwi cara mbah-mbah biyen wis ngono kuwi. Amboh aku. Berarti 11, 12 ngono. Enggak ada patokane diganti-ganti dhewe. Etan apa bahasane etan? Etan. Wetan. Wetan, pinter. Wetan. Lek kulon. Gilen ya. Gilen. Lor. Eler. Heeh, kidul. Kidel. Kidul. Kuwi mudeng ora to? Etan apa etan? Etan ya wetan. Kulon. Timur. Kulon. Gilen. Lor. Eler. Kidul. Kidel. Kidul apa sih? Syukur moncrot lambemu ora. Kidul apa sih? Kid ya, yen lor mau apa? Ler to. Ler to. Lah yen kidul apa? Kidul kuwi Kidul ngajengipun ler ngono. Ngajenge. Heeh, ngono kuwi. Ngajengipun ler. Heeh. Aku lere pas madhep ngaler ya tetep ngajengku ler kok. Buriku kidul kok. Berarti ya tetep wingkinge ku ya tetep kidul. Ayo. Samesti yo mosok ngajenge ler. Pripun to, Bu? Iya. Jenengan dosen lho, kula diajari sing bener to. Iya bener, Pak Cahyo itu punya pemikiran lain, punya konsep pemikiran yang lain tentang mata angin, mata arah iki lho. Waduh. Ora apa-apa, soalnya dhewe juga punya pakem. Oh, ngoten. Dhek kuwi madhep ngidul ning mesti noleh ngalor. Loh, Oh, nah. Ya nalika nguyuh. lek rekoso men. Ngene. Tenggo ya. Kuwi syukur jebles ae kuwi ora. Lho, kan jare kuwi yen sore ngono kae yen pendeta sapa kae. Enek pendeta sore kae lho, Banyolane. Begawan, Nggon aku Resi. begawan. Aku ki ya ketoke madhep ngidul ning tak ongkek ngalor. Nah, kuwi kan berarti berkaitan dengan mata arah angin. Pakeme kan diongkek kuwi mau lho. Berat nih, berat. Bintang tamu yang satu ini berat ini. Loh, kan karena Pak Cahyo itu terlalu cerdas untuk menafsirkan arah-arah ki mau ditambah iki aku sederhana wae. Aku mau ndelok yen bubar tanggapan yoga karo dalang yen rentuk WC, rentuk kamar mandi. Sak nggon-nggon mula di arah mata angine iku mau dhek sakjane ya arepe lurus rono tapi
mesti menggoke ngalor ngono lho. Paham ora? Ora paham ya wis. Ora paham. Mergo isin yo. Tapi Mbak Saiki Elisa apresiasi untuk acara unduh-unduh Bu Kesi, sampean tak ya dosen, mestine ya duwe argumen apresiasi. Ayo. nggih, upacara unduh-unduh menika kan adat istiadat ingkang sampun mentradisi nggih, membudaya. Yang itu memang benar-benar harus dilestarikan dan bahkan dikembangkan lan ugi ditularke teng generasi anak putu supaya benjing awake dhewe niku mboten kelangan lacak jati dirine bangsa ingkang tansah nglestarekake adat budaya. Inggih menika unduh-unduh wujud syukur kita dumateng Gusti ingkang akarya jagat ingkang sampun paring kanikmatan arupa tetanduran pepanenan ingkang melimpah ruah. Sehingga syukur itu penting. Karena syukur itu adalah wujud iman kita kepada Tuhan. Nggih to Mbak Elisa? Ngoten Pak Yoyo. Lah, supaya unduh-unduh iki greget tetep semangat, kula lan kanca-kanca nderek ndedonga, mugi-mugi pemerintah Kabupaten Jombang niki bekerja sama dengan GKJW Mojowarno mriki matur nuwun. Ada loh iku dalam adat-adat ini uduh-uduh iku. Itu orang-orang itu juga melakukan yang namanya gejlok lesung. Gejlok lesung. Iya. Sing tek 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 Iya, itu. Ayo awake ngono Sa. Kayak lesunge ngene to awake nggawa kuwi to iki lho. Ya. Ya, dan lagunya ada yang sering dinyanyikan. Gimana? Pasti semuanya tahu. Gimana kalau kita nyanyikan bersama? Oke. Lesung cuma. Siap. Loh, yen kuwi cocok Mbak Elisa, mergo iki dipundhut. Ya, tenang, wis sehati yo karo sinten niku nggih sing mundhut. Dipundhut kalian pepunden kula Bapak Subur anggota DPR fraksi Kebangkitan Bangsa nyuwun gending lesung jumenglung. Nah, nggih. Monggo Pak Lurah menawi apal jenengan nggih nembang lho Pak. Senadyan to keng mriku napa ajeng gabung mriki Pak Lurah? Saya lo menawi ajaket gabung Pak Camat, Pak Lurah, Nggih. DPR. Ya, ya iki diaturke dhisik, ya. Lesung jumenglung. Monggo Pak Lurah. Brengose rek. Gak muwati kaya Raden Harya Werkudara. Nyoprose iki lho gak nguwati. Yo, buka riyen apa ngentosi Pak Lurah? Nah, monggo Pak Lurah, jenengan nggih hafal to, Pak? Nggih, Mbak Kesi, Mbak Elisa matur nuwun. Jik mangan kacang diceluk. Engko nek copros ya gak apa-apa. Iya. Boten, Pak. Bersih kok, Pak. Lah ya brengos iki tumpang songo, Mbak Elisa. Napa niku? Niki kabeh songo nek mboten percaya sampean itu. Ya Allah. Umpadine kon ngelus-ngelus brengose Pak Lurah ora. Politik kuwi ora. Geli aku. Bayangke geli aku. Nggih, monggo. Nggih. Madangkara. Nggih. Lesung jumenglung. Pak Subur panyuwunane. Lumbung desa prabani bayang magaya ayoni lono yesu nanda ayoyo Matur nuwun
Mas Yoyo, matur nuwun Bu Kesi. Sami-sami Pak Lurah ning sekedap panjenengan pun Nggih. jengkarjen. Kula badhe nyuwun prisa Pak Lurah. Nggih. Pripun perasaanipun jenengan Pak? Diapit kalih widodari niki lho Pak. Senadyan to niki widodarine pun power. Pun tuwek, niki ayu, sasi enom, pripun perasaane jenengan? Nggih. Nggih perasaane kula niki mek dek tapi mek pisan. Lah, Mboten deg. Tandane nek deke nek mek pisan niku setrume mulai alit. Niki. Nek deg niki tasik voltasene gede. Tapi mireng suwantene Mbak Elisa, mirengaken suwantene Bu Kesi ingkang sampun kaping sekawan wonten mriki, kaping kaken nek lesung jumenggulunge Pak Subur. Nah niki tansaya nyumrambai, tansaya semangat murakabi bilih riyatin unduh-unduh menika saestu ndadosaken instalasi kangge mbangun kebersamaan antar suku ras dan agama untuk Kabupaten Jombang. Iya, Pak Kapolsek niku wau nggih pinter nyanyi. Pak Pranan niki Kapolsek enggal, Pak Camat enggal. Pak Pranan niki wau pun bisik-bisik. Aja lali Pak Lurah, aku iki ya disampekno. Ya apa aku ya kepin cedak karo Bu Elisa karo Bu Kesi. Napa dikeparengaken? Iya Pak Kapolsek itu Pak ya. Kapolsek. Iya. Menawi saged nyumbangaken swantenipun. Oh, enggih. Lah Pak Kapolsek niku kula mboten kuwatir Pak Lurah. Mboten kuat. Mboten badhe pomo cedak karo Mbak Elisa no aman saja. Sing kula kuwatiri malah jenengan. Oh, nggih. Entek nganti bengkoke entek cilaka jenengan. Nggih. Nek bengkok niku mboten usah ditarim pun tek rumiyin. Iya. Nggih. Pak Kapolsek, Bu Kesi nggih diaturi. Nggih. Monggo Pak Kapolsek. Pak Pranan. Iya. Nah, monggo Pak. Ini daerah utara. Ya, Pak Kapolsek, Pak Pranan. Mohon aplaus yang meriah untuk Pak Kapolsek Mojowarno. Duduk. Nah. Ya. Cek. Sugeng dalu Pak Kapolsek. Sugeng enjang. Dalu Pak. Masih dalu. Mantu dalu kan enjang. Oh, setelah dalu. Nggih. Dereng kalih welas niki pun kalih Lah welas. cekedap ale pun enjang. Oh, nggih. Kirang pinten menit. Walah Pak Kapolsek ketoke grogi. Ketoke lek ning Ikon tak, Pak. kantor ki Bedeg dinas aku. L. Iya. Ketoke ketika Pak Kapolsek itu dinas ning kantor. Cedrak. Nah, nyiapne karo prajurite. Lencang depan, gerak. Iya, istirahat di tempat, gerak. Bareng ngerti Mbak Elisa. Elisa, sigar, brak. Istri 4, Wah, iso mbanyel saiki. istri 4 gerak ngoten nggih. Kapragan. Sigar gerak. Jangan pengen nembang menapa, apa sing diripun remeni. Ingkang kula remeni. Katut-katut. Biar tidak terpisahkan ya, untuk memupuk rasa kecintaan Sotya nggih. Sotya. Ije, Bu Kesi. Sotya. Niki buatan kalau keyboard biasanya Sotya. Oh, gamelan. Gimana? Atau bisa pakai gamelan? Saged. Oh, saged. Bisa. Nyebutan saged kula mantuk lho. Madangkara. Madangkara luar biasa. Reda. Kita coba ya. Pak polisi Iya, kita Sotya coba. ya ora keren ya El ya. Jalo. Mangke dipun bantu nggih. Loh nggih. Sing bantu Bu Kesi. Bu Kesi kan bantu mangke. Ini bareng-bareng. Monggo, Sinten dibareng-barengkan. Ya. Sotya. Dados Dapen Pak. Menjaga waktu. Sampun. Matur nuwun Pak Kapolsek. Matur nuwun, Bapak Dalek. Aplaus untuk Pak Kapolsek. Iya. Matur nuwun Bu Kesi, Mbak Elisa, matur nuwun.
Pak Lurah matur sembah nuwun. Iya. Kapolsek matur nuwun Pak Sek. Pak Kapolsek Matur lho nuwun, Pak. Pak Kapolsek. Nggih. Nggih. Nderekaken sugeng Pak pinarang. Sek, Pak Kapolsek. Kok jenengan tega Matur kok, Pak? nuwun, nggih Pak Lurah nggih. Pak Lurah, Matur nuwun. kok jenengan niku tega? Sek. Mosok ora ninggali, Pak. Jan kaya mindring malah. Ora guyon iki guyon. Pikiran remis Wah, nanti El, ya. Ya. membanggakan ya, Ya, para Pak. pejabat publik di Kapolsek, Kabupaten Pak Mojowarno Lurah, iso Kerso, nembang kabeh. Wah, apik kabeh ya, nembang Bayangno, yo Jawa. bayangno awakmu yen duwe pacar utawa Pacar? bojo kados Pak Sek, Pak Kapolsek mah piye? Pasek Pak Pak Kapolsek. Kapolsek. Yo seneng yo. Wis ganteng. Ya, Polisi J6, pangkatnya wis dhuwur. Heeh. Piyayine pinter nembang, grab Jadi, ya. enggak sih lebih seneng polisi apa dalang saja nih? Kan zaman sik mahasiswa. Iya. Sing tak kethik ya asine ya polisi. Polisi ya, Bu. Dalange polisi pokoknya ya kayak Pak Kapolsek iku. Paling ora cekelane yo bedil. Bedil, terus pekerjaannya mapan, kok dalang kadang-kadang tanggapan, kadang-kadang ora. Terus bubar dalang biasanya ditagih utang, aku ya bingung. Met yo, Bu. Iya. Disabar-sabarno Iya. yo. Ning ya kuwi pacare Bu Kesi mbiyen iki pancen ya polisi, ning ya kuwi ra iso tangi, polisi tidur. Kowe nek banding-bandingne aku karo polisi iki lho. Polisi pancen luwih mapan nek aku ki lak ngenteni tanggapan. Nesu. Kesotan ning karo ngisor terop ngene iki. Cemburu ya kamu. Ya ora ngono kuwi di hadapan kalayak rame kok jenengan terus banding-banding ning aku karo Kapolsek ora. Sing gandeng sampean. Rasa ngapa ngono kuwi? Mau meneh piye? Ayo ngono kuwi. Wis ta percaya Terus aku mulih saya. bareng Elisa acarane ngono. Asem. Ngono iki lho El. Pak Cahyapun tadi ki yen nenek awakmu itu semangatnya dalang itu dadi tikel pindho luar biasa ngono lho. Lebih ya. Semangat aku mboloket pertama dhek ngerti awakmu bintang tamune awakmu angger bintang tamune Elisa mesti diposting. Coba liyane Elisa enggak pernah posting. Ketoke dhek nek ketemu awakmu ana rasa deg-deg ser ngono El. Jane pripun to Pak Cahyo? Adalah. Ngendika mawon kula mbok sing jelas ngaten lho. Perasaane terus prikinten-kinten El? iku pripun kok? Elisa? Jenengan Sampeyan ki iku lak- semangat nek kula Kowe berangkat. Bisa to, sampean ki lak wong Sulawesi. Cek. Keroyo-royo belajar nyindir. Iku lho Pak. Keroyo-royo belajar Masya ndalan. Allah, Mongko astagfirullahaladzim. isih bujang. Heeh to. Golek duwe iki golekne sapa? Bukan Itu kan mukrimnya. semua untuk pelestarian dunia pedalangan dan juga karawitan. Tangane. Jenengan berarti nganu nggih saged ngajari kula Iya. nggih. Tanganmu ki lho, Pak. Kalih kula. Elisa, Pak. biarkan Anji menggonggong. Tanganmu iki lho. Bukan mukrim. Iki adikku lho. Jare kok Elisa tak anggap adikku dhewe. Apa ya elek ya apa nek dosane aku terus ngrangkul Elisa. Nyatane aku dhek ngrangkul dhek iki tanganku iki keder terus. Itulah dalang. Padha karo Noval bae buyuten dek. Nggih, ya wis bar. Bar dramane bubar. Dramane bubar nggih Bu. Tapi Mulai ten mriki kok seneng nggih kula. mulai aku. Untung aku mulai mlaku Niki aku. mboten niki namung napa jenengane namung pertunjukan mawon ampun Sula. Iya, ya pancen dalange Kita ngono. sahabat bertiga. Panjenengan Pak Cahyo kula niku pun sahabat plek ya. Iya, ya El, aku malah ngene lho El. Jujur wae, yen umpama Pak Cahyo ki lek nglirik wong wedok-wedok liyane aku ora setuju. Ora seneng aku, ora cocok aku. Tapi Ning lek Pak Cahyo cedhak karo awakmu, umpama dheweke aku duwe adik ipar awakmu no, sedulur ipar, aku seneng banget mesti El. Penak aku, enak sing wangi. Lah kok penak dua mosok jenengan berkerso berdua gitu. Di Ya dua. kan ngenteng-ngentenge penggaweanku. Heh. Enek. Heh? Kowe iki omong apa ngono ya? Jare Enggak mau boleh. pengen di madu. Nang kene kan hanya drama saja untuk Kenapa? menghibur penonton. Oh, makasih. Tapi cintaku hanya satu untuk Sukesi Rahayu. Ya, Ngono lho. alhamdulillah. Iku kudu ngerti sampean ki. Lho, mireng Pak Lurah. Aku njaraki Elisa ki lak ning panggung. Ning Lho, Pak jaba Lurah. jajal kapan aku njaraki wong wedok liya yen enek sampean ra tau. Astagfirullahaladzim. Madep mantep kalih Bu Sukesi. Wes, saiki nembang wae dhewe. Mumet aku. Nembang nggih Pak Bu. Niki mau wonten pamundutan saking sobat Apa? ngebiar. Lagunya Luntur. Pak Gesang, Luntur. Langgam luntur. Aduh, Ya. muga-muga ora luntur tresnane ya El ya. Ya ojo ngani. Kita akan selalu setia menjadi partner sepanjang Ya, masa ya. Kok diwenter kene. Oh, iya bener. Berebut dalang ki penak. Celono ae. Dadi dalang ki penak. Penak tenan. Tenan, dhek iki lho.
yen bar tanggapan kayane bruk metutuk neng aku. Semua kasihin. Semua. Tak 1 pun 1000 pun Pak Cahyo itu nggak pegang uang, bahaya. Masa Iya, dit tak- lanang sithik weren. Ya lek ditanang mbok ning aku kadang-kadang nemokne dhek ning jero blangkon iku nresep 50.000. Wah. Ya Lho, buktine sing diomone Bu Kesi iki ora salah ki lho. Dompetku isine pira? 20.000 iki lho. Iki mung nggih golek wedang ning warung tok iki. Ya pancen wong lanang lek digawe duit akeh gawat, engko iso miber nang ndi-ndi. Loh, pancen. Ya perlu di manajemen. Ayo sama sayangku, keuangannya. Ya, adikku. iki dipon apa bawani Bawani. apa? Mas Komplit, no? Kumambang. Ya. Mambang. Elisa sih apa Bu Kesi sih? Ya mbok wek sik. Ayo.